Yang muda Karang Taruna silakan merapat ke sini Mas. Sing kok tak ladeni to mangku mural ya iso cekake. Tar dilaras kok ya.
seret ireng tak sawang tambah manis bunga yen kelakon senengane dolan neng campur sari
sudah diaturkan. Baik, terima kasih. Alah, kok bisik-bisik ki ngapa to ya? Aku lagu Mangkubural ini gak sithik wae ora mudeng. Wis senenganmu mangku Ayo sithik. wong tuwa-tuwa kaya ngene iki gak senengane yo sing rada sragenan ngono kae. Lah sampean sakmono gek purele sak aku ndak ya. Kayak sing tak paku wong gedhe ngene. Nyek langsung gepeng. Nggih, matur nuwun. Nggih, monggo. Ya, sekalian niki saking Mas Dwi, minta lagu ataupun mau nyanyi sendiri Mas Dwi lagune Gubuk Asmara. Ya. Oh, cocok gitu ya. Oh, lah pacake sampean senengane nang gubuk ya. Ya, ora apa ya, Gubuk Asmara. Silakan Mas Dwi, monggo. Siap, yo. Gubuk Asmara. Ada Mas Herianto Tomang. Yo, Mas Jen, Luki Mas Noglok. Ya. Eka Lim. Asik. Siap baru Mas Dwi. Siap jalirane. Silakan cek. Pak Toto Handoko Jayapura, Pak Sutopo, Pak Dikio. Ya, masuk. Yen lewat aku kelingan Gubuk kae. gubuk kae biyen goleren neng jaga kebak tulisan warna abang tondo jenenge wajah gubuk kae kembang cita wayah wengi nganti ketrino Alhamdulillah angsal tambahan Pak D. Alhamdulillah disyukuri. Matur nuwun nggih Pak, Nggih. Bu E. Berarti wis genep iso kanggo jujuli to? Iso porong iki Mbak Tata. Malah ora ono jujule. Iya, ya. Catatan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa marak golek ning
kasih dari Mas Dwi. Terus dilaju mawon niki wau enten sing arep nyumbang lagu tak persilakan ya. Lali janjine dari Mas Mase. Oke, toki pimpinannya Karang Taruna. Oh langsung wes jos pokoke. Ya lali janjine. Ya. Siap. Biasa. Ya Mas Toki. Monggo Mas Mase dari kulit jambi saya mau. Janjane kelagatmu saja nyubriyani hatiku sujono kowe kencan
Monggo Mas. Janjane kowe andi kelagatmu sajan nyubriyani atiku sujono kowe kencan karo bariyo liya Laras monggo Mbak Tata, silakan Mbak Tata. Bapak monggo Bapak silakan ya. Asik. Oke. Oh ya. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi aku ora bisa lali mung sliramu ya Naken suwe ra ketemu nanging gedene rasa tresnaku Rina wangi tansah ngarep-ngarep sok kapan yo sliramu ardi laras aku wis kebacut tresno nanging atiku ning opo sliramu tega ninggal aku kaya atiku karon Gusti kula luar biasa Sranun. Makeup production video shooting juga didukung sound system kayak kemarin luar biasa ada kasihan. Masuk Mas Pati Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi aku ora bisa lali mung sliramu Najan suwe ra ketemu
nyenengi garwane wong liya ya to. Nganti entek-entekan nganti rungkat. Bondomu ilang kabeh sing mbok entuke apa? Enak tenan. Ente emang seneng sekejap. Seneng sedil tok tenanis. Kapok aku nih ini. Sing pitakonane apa duwe bondo? Ayo Pak De ya, terus ke Pak De nggih. Ya, siap. Neng opo sih? Bersama Tardilaras. Ayo le. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Po ame-ame Belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Po ame-ame belalang kupu-kupu, gendang joget merene masin dene lemu-lemu. Dilaras lo iki. Silakan yuk.
ya. Ya, Lorati dua tar dilaras. Ya Mbak Ajeng. Ya. Serganya mau joget mau Mas. Aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa Sadaya ngepen kula pandementar dilaras wonten sadengah papan ingkang sami request lumantar YouTube Dali duli dali biar masuk kurang apa aku iki dadi wong priya nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa iki wis ra bisa dikedhep Terus
aja gawe larane ati. Terima kasih matur nuwun Lora kali sebagai dari Dadira. Ninggalkan tresnan Pakde. Dari Mbak Fitri yang ada di Param Salam Pendem Mojo Gedang, Sugeng Laras Sugeng Dalu Ardi Laras, juga Mas Paryono yang ada di Giri Marto. Nangis sajrone ing atiku nalika sirih ayo apa sliramu ora krasa aku kudu pamit. Tak suwun dina lan wengi. Muga-muga Gusti Ayo pananggonmu bali bisa kumpul kaya taun nono windono tak ngenteni puji ing tresno ayo mongko bebasane mong katon katon aja lali pawelku uga ayo kang setia satuku tak enteni nganti elingmu. siap kita joget monggo desa. Juga Mas Iya, Bapak iya. ini Tugu Nyuwantono. Nangis sajroning atiku nalika ayo sliramu ora krasa aku kudu sambut Tak suwun dina lan wengi. Muga-muga
iki Romo Sunda iki. Oh Jambala silahkan, yuk ditunggu dulu. Nanti ada Lewung juga Mas ya. Ya, silahkan yang mau nyanyi. Sarang-sarang. Ayo. Monggo Pak silahkan Jambala. Ya. Piye to kok yen ra penak tak balik kaya piye to? Kaya sandal wae. Monggo. Kelingan manis eseme. Manis eseme. Terus kelingan guyu-guyu terus nolan kasih sayange. Terima kasih bosku. Sayange wis duwe bojo. Ayo. nanging aku Wis kadung tresno. Rasane ngati yen aku ora kelakon kuwene jambu alas kulite ijo gagas. ada gula ada semut turung rondo aja dirabos Sumpah neng batin yen kula tidak dikawin. Kate ati ora bakal lurung ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Lek kena, monggo lek kena. Bareng-bareng dilakoni. jambu alas dek manis rasane Rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo ya nanging aku wis kadung tresno nalongso rasane ngati yen aku ora kelakon Lewung ya Mas. Ayo Mas In. Lewung Mas. Ayo. Ser. yuk kak yuk Ayo Le. Oh dereng, oh nggih. Mengke terus kalajeng Bogiro Mas In, nggih. Kok janjane duduk. Sabtu pagi asing iya. mung sliramu
dilaras tar dilaras memang oh ye Tablas ke kangen esem. tar dilaras woyo woyo Indonesia Permintaan tadi kangen esemu. Iya, selamat mendengarkan. Bali Media Pro live streaming. Sir. Iya, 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 iya. Masih. tar dilaras memang oh Oke, ada ye Mas Khairul Dwi, Mas Oke, Anas, Tartil. Mas Tolo. woyo woyo
jebul tak rasake dhewe kebacut sayang ngei harapan kowe wilih liyane dira lupa langite peteng udane saya deres klapus tekan hatiku cedake karo aku nanging atimu dinggo liya wis dalami tapi pelarian dinggo siramu sing lagi butuh hiburan aku sing sayang aku sing berjuang bagianmu koyo biasane bagian sing larani aku ae sampun sumuk Sampun sumuk, sampun Nggih. kesel. Tar dilaras ki apa iso digarap. kok kabeh iso to Iya iya. kok gething aku ngene iki Nah, semangat. Ya, silakan mengayu. Ya. Tuh. Ya. Pak Dei nom-nomane pendekar sing iki Pendekar. Heeh. ayo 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 Pendekar Dua, dari satu, dua dua. hantu. Yuk, dah, dah. Bajing loncat, bajing loncat, kas tengah. Aduh, akang ya, abdi lebat, narosan yang kena. Bajing loncat, bajing loncat, kas tengah. Aduh, akang ya, abdi lebat, narosan yang kena. Silakan Pak Alek. Ku tak sangka salira pelumas pisan tak kupatos kanu kesel ngatos ngatos
Jelas beda nek dibanding. Ayo duet Mas. Lah kaya duet kene duet. Maaf.
nona alus sirung alus bibir alus ditempo ti harap ti gigir mani mulus ngan hanjagal pisan kalakuan si gasetan gunta ganti jalur anak aku nanu gelis lobanu bangar nah aku nanu bangar lobanu gelis sikana mangarasa asa aing hade rupa bisa payu kasasahan tutuna jadi cilaka kulit kelir koneng cangkang caung huntuna bodas tipung tarigu abiwir berem-berem jawer hayap panen coklat kopi susu ngana atu bedi mumurah geblek hirup daek jadi runtah ulah bangga bisa gunta ganti jaluk kemaju poho di baju kulit kelir koneng cangkang tahu atung tuna bodas tipung tarigu abiwir berem-berem jawer hayam panen coklat kopi susu angana atu bedi mumurah geblek hirup daek jadi runtah ulah bangga bisa gunta ganti jaluk kamu jumpa di baju. Terima kasih. Iya. Bis holo bis kontul baris. Gegere ra uwis-uwis. Iki lagu runtah iki ya. Aku si kuncung kok. Matur sembah nuwun. Ati dudu wesih ya. Neng duwowo iki Iya toh. Diloro kok gak iso. Iya. Ayo Bu matur nuwun. Ati dudu wesih. Sebentar. Teket dus. Adam Cik. Ha. Ciwalang kaci Ciwalang kaci Ciwalang kaci kokok beluk Ya. dem-dem kok nyanyol Ciwalang kaci Ciwalang kaci kokok beluk Bebek adus kali Alah. nututi sabun wangi Ora, iya. Bu Wanti tumbas roti Sapa? Mas Padi roti parini Aku nesul gak tiket yang yo Iya. Luar biasa memang. Bapak Ibu yang ada di Tegal Sari luar biasa lagu yang ngetren, lagu yang terbaru, lagu yang bernuansa dangdut. Tardi laras le kok yo iso Terpaksa. gedeng aku ngene Terpaksa. Thank
jebul ya penak tenan. Penak kari nyawang kowe kok ya. Matur nuwun sanget nggih. Ayo Jeng. Ingkang badhe nyanyi lewung. Monggo Mas. Ya. Kiriman cepat. Gratis. Kiriman cepat. Gratis. Ya. Dan gratis ya. Tartilalas lewong. Mas Benny, Mas Leon. Yo. Mbak Sastro. Gumidangan tangan Mbak Sastro juragane sandal, yuk. Dadi lewang atiku. Iya. Sendal dari Mbak Sastro. Teng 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 teng. Iklan. Salahe Endorse sandal. dewe. Bagus dadi laku. Terima kasih Mbak Sastro. Godo ati hari siang dalu. Ayo Mbak Tata. Salahe kowe dewe. Yo Ata gendong kemana-mana. Ata gendong kemana-mana. Sponsor utama kita setelah menonton ding ding Mbak Sastro. Bayi Mbak Sastro. Matur nuwun Mbak Sastro. Ya, sok bener pesen tulisannya Tata ngono aku. Sabda pandita rada mong sliramu kadya ing sisiku. Salahe kowe dewe. Mugi Gusti nglilani tresnaku tekan Kingowati.
bebek ning taman jeruk taman endah kutha Salon gajah unta ya nek papan kreasi mudhun lan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali yo selak tutup taman jeruke kok. Matur nuwun, terima kasih Bapak Ibu sekalian. Tegal Sari, Kasihan, Ngadirejo, Wonogiri, Singetalu, Pak Islam, Bu Separti, Mekaten lan Sepanten, wonten kekirangane nyuwun pangapunten, wilujeng dalu, wilujeng pipisan rahayu ingkang sami pinanggih.